Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tak tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Jadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Kabeh lah sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing ngalim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini, kue sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan, ngridung niku setan. Kue kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan, beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Juga kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngerumat dia secara ikhlas itu sudah dadi ana wakafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan iki seringe ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas yang kliwat itu udah adek. Nah, zaman kue goblok kan mesti ikhlas lah. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai, ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuane apik endi kan? Kamane kok angel temen nerangno. Ayo kelakuane apik endi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Ah ya, lho iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana sro kiai politik Mustafa wah menarik cara dia. Jadi, nah, kalau ada setan seperti itu tinggal delok mak lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrem, meneh nek kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran, titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jadi aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene yo perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustofa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Lah malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal kancanan. Tapi piye-piye perintahnya pangeran. Iki umatnya Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh.
Butun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy ya, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mling goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula nu sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Aku ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ra pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cahaya temu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab. Itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, toma iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi ya sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki mau. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpun Ferrari iki pek. Mosok wong Jegoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustofa maksudnya sing tak gojok Mustofa. Ora wong Jegoten liyane ora Mustofa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustofa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali. Aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegang ning mall numpak Fer. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wong Jegoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok aja Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku dongo sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah itu menyebut 3 sifatnya. Apa? Birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten, nak mbek kecewa ambek bojo, ambek anak ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring ku perintahe setan. Mergo ujung-ujunge nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf ku perintahe jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono. Mulang ngene iki prospeke opo, nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah pangeran. Apa nyifati rasul sapa? Rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi rasul mulang Quran. Lah kita iku ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama ambek umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama ambek umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah aku. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwon, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah kudu mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engkok nang suul. Iku kudu mbok lawan. Wes suul khotimah lah sementing kamu tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah.
Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Mesti tambah tawadhu. Aku soleh lah, ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya. Itu bagus. Karena efeknya bagus. Paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora roh gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ora takok ngono. Padha-padha akhire le sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sok ben jalo sunah. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanamo to. Ya dong ya. Awas entuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok ejek akrab. Aku wis pegatan suwi. Kowe cek akrab gitu. Kowe cek kenal Mas, setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kok rugen rapati digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet salah dadi. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil setan malah komene cari referensine. Jadi kena aku pengen digodho setan, Mas. Kowe kudu beling koyo rugen. Kok setan sing godho setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensi ini diwaca meneh, tambah pinter. Padahal kowe wis gak belajar mendagangan pitik wae. Ditakdir taat. Itu kan lucu. Wong kok nyesal tahu sujud itu lucu to. Wong nyatane lucu, nyesal tahu mangane lucu. Kok nyesal rabi terus begatan ora oleh kan. Kudu seneng. Piye-piye sing dadekno kowe ra Joko tuwa bojo iku. Senajan to akhire gagal lho. Umur selawe payu rabi gagah to, gagah kan? Umpama ora bojo iku umur 35 gak lagi rabi. Berarti cah iku nulungi kowe ora dadi Joko tuwa. Senajan akhirnya kita kecewa. Pokoke donya delok apike. Nah ini jaman kalau ketemu pangeran yo gaya tenan di syuting. Tahu umat-umate Nabi mulai 2000 pira mulang kowe? 2004 di syuting ning akhirat kuweren. Cara Kanjeng Nabi jebule bak mulang umatku sawi ngono. Akhirnya disafaati. Cuma ya mau bareng disafaati ben mlebu swarga. Cek mentalamu lho. Sakmono aki anut kowe. Kudu sik do ning tubir neraka. Ora ning donya ora ning akhirat pancet ya. Pancet ngel-ngel lho maksudnya. Qala ba'du suhajudur rajuli yahbu ila adati wa bukhluhu yubghidu ila ulati. Ya pokoknya sampai wa bukhluhu yubghiduhu ila ulati. Bayangkan kalau kita jadi orang soleh kemudian anak kita benci kita karena kita bakhil. Akhirnya anak kita ngidolakan orang dan itu awal bahaya. Napa awal bahaya. Wa qala dawu sapa ba'du sulaha sebagian wong sing fusaha khairul amal di abab dunya kuma perkara istarqa kang memperbudak apa makhuron ing wong sing merdeka. Maksude memperbudak terus dadekno emoh terus akhirnya gelem ngamal. Wa khairul amal di abab ing amal kuma perkara istahaqqa kang jalari apa man jalari syukuran ing syukur pun ya. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel dene. Pemene setan ning gambar iku luwih ngeri. Dadi setan njen kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kok Abel sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridung ini. Kowe sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku, ora mesti ditampa pangeran. Iku setan, ngridung niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa Allah.
Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pek salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Juga kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik